Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ganti kairing Susanti Jaya Jaya Wijayanti Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Gonjok ngasanipun para sepuh, para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun satuhu pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang tansah satuhu kinabekten. Gonjok ngasanipun para ustad, para kiai, alim ulama, ustad-ustadzah santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumanding wahyu ing kitab suci ilahi pinangka panuntun kiblat ing panembah ingkang tansah satuhu luhuring budi. Pangembating praja kinarya satriyane negari pinangka pandham panduming para kalaudase winasih ingkang hanggung mastuti dhateng pepayun kautaman ingkang dahat kalebekteni. Ngasanipun kunjuk ingkang hampura gati kenipun Bapak Supardi dalah Ibu Wasi ingkang hampek berbudi dharma, kadang werda muda, kadang panitia ingkang suka ing basuki. Junduk kuncaraning bangsa linambaran agung ing Pancasila. Semoga sarengan kalau dherekaken ngucapkan ras puja puji syukur alhamdulillah ing asepun Gusti Kang Maha Nasa dat murwing dat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring rahmat nikmat datang kita sami, nikmat iman Islam, nikmat sehat, nikmat nyuswa panjang. Dadi kalenggahan siang menika kita sampai sakit nyawiji makempal boten pidalem agung Bapak Supardi dalah Ibu Wasi nderek mangayi bagya kasebadan ginela resepsi agung pernikahan putra putri kinasih Dimas Agung kalian Mbak Fitri. Pangajab kanthi donga pamuji kunjuk ngarsanipun para lenggah atmaja temanten anggenipun lelumban wonten madyaning bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Matur suwun kunjuk ngarsanipun Bapak Supardi dalah Ibu Wasi ingkang sampun kepareng nimbali kula sak kanca Sanggar Budaya Campursari Banyu Mili Cilegon. Pangarsa Dimas Yayun nderek makarya Naruto Audio Sound System kabadikan kadang dokumentasi cerah foto Cijantung Jakarta. Nyewanaken bintang tamu Dimas Tejo Ngayogyakarta Hadiningrat. Sampun kepareng marak sowan kepareng bintang tamu Dimas Tejo suka jumeneng sawetawis semusul widiwati wonten Mbak Putri Boyolali Jawa Tengah, Mbak Bella asli Cilegon Banten, Mbak Fitri Sulur ugi wonten Mbak Fitri Tegal Jawa Tengah. Para tamu sugeng siang sugeng lelenggahan kanthi marduka mardikane penggalih sinambi hang rapi pasugatan ingkang sampun katur ugi hang laras Campursari Banyu Mili nuwun. Sampun marak sowan kula sak kadang Campursari Banyemili ugi Dimas Tejo sampun nderek jumeneng nyawiji kadang kula sak kanca Campursari kinten hambuka kanthi lagon kur sragenan memanikmu. Para tamu sugeng anglaras nuwun.
Iki raiku saka topeng. Saben bengi Ngayal. nyawa. Sik. Mbak didepeni sik ngono to, Mbah? Kak, ora pareng ngoten lho Mas Flores. Langsung pelunasan. 2000. Gocap. Lah, iki baik. Sing kene urung, ki sing nyanyi. Ora sida aku. sing njaluk aku Ora kena nesu-nesu. Malah dicukur dheweke. Anu, bawa ning sandike Mbah Supardi kene. Aku mau wis bawa sanil lah ora dikek. Karo lenggah nduk, karo wiseti Mbah Pardi nduk. Sabar. Nggih. Adalah. Ya. Iki kene Ya Allah emane ya Allah. Ya Allah ya Allah. Sing linu-linu bagian pundi, Mbah? Sing linu, Mbah. Oh. Nakal. Kesalahan kowe Flores. Sing linu jare sebagian kene. Bagian kono ki apa to, Mas? Kok aku ra mudeng. Terminal, Nduk. Oh, terminal penak ora, Mas? Ya kadang penak, kadang ora, Nduk. Oh, alah. Nak Engke matur sembah nuwun to, Mbahku. Ya ampun, Mas Linu tenan, Mas Ah, kita. pijetina. Iki tampi tak pijet. Engko bar kuwi engko tak derekke numpak becak ya, Mbah. Nah, ya. Arep bawa becak mawon to, Mbah. Ko tukang kendangnya langsung tukang kendangnya langsung cingak. Alah, rumah saku kok. Kendange sapa to, Mbak? Enggak kenal. Ora kenal. Apa keal kentil ayo disum sing ngene ngomah ndelok. Kendile sapa to, Bit? Alah kendil ngene. Kendile sing ngendang. Kata-katane piye, Kang? Kendil iki nak cilik, nak gede. Pentol. Napa nek kendil niki cilik nek gede napa Aja tak? mbae, kendul. Kendul. Oh, kendul, Wah, pinter kendul. Mbakku. Nah, ele dilangi, Mbah. Nganggo mic, Mas. Kah, horor. Tak ndelangdet ngono nggih. Tukang kendangnya kira Mas tuh. Tanggung lagi mangan semangka. Oh, lagi mangan semangka. Oke, baiklah. Ora apa-apa lho kok. Aku neng dhuwur wae. Kowe nak neng dhuwur. Kene Mas. Neng dhuwur wae. Sing gulung-gulung sapa enak aja lu. Sing gulu-gulu ya Mbah Pardi no, sejaluk Mbah Pardi. Dirimu ta. Nah, dosa. Dosa. Yen Kula Mbak sing gulung. majeng Rahu gulung ya, rahu gulung. mongkara Aja. janar kene Wah, tangane aja. Mbah me ndemok ngene putri ngene kuncenge ra tang ngene iki. Fitri Ya, Fitri Lah, Putri kae Kayak putri. kae putri kae bojone Andi kae. dua Fitri kan ya, dua Fitri. Ya bener. Betul. Pacitan. Mas. Tak cepet ke lho. Golek sawer nang ora. Halo ya pinter kowe Mas. Heeh. Yo ayo. Langsung singkat. Singkat. Ora apa-apa. Inumane bani. Aku ngindari gulung-gulung maka lho pokoke. Geleng-geleng aku. Kembang wetu Tak gelang. Dadak diabani kendang. Gunung Gelang. Ngong. Gonge piye to kuwi? Gentung. Apa Mas Bro? Ah, Sar. Orang mikir sampean ngomongnya apa kok? beli gentung. Oh salah krungu berarti salah krungu. Piye? Astagfirullahaladzim. Kupingmu isine piye? Astagfirullahaladzim. Kupingmu isine piye? Ya, Mbah. Maaf. Pacitan sarwi jana
La la la. Gantian. Kowe gagak iki sing goyang gede kowe gede wis. Pengen goyang kamu gede. Kayak Mbak Fitri malah. Ayo. Ayo, tak tung tak. Goyang pit ayo. Mbah, sing goyang ben Mbak Fitri jenengan menikmati mawon. Ya menikmati lah. Mungkin pun kira-kira penak pun jenengan ngrasake piye, Mbak? Gentenan aku sing menikmati. Oh iya kowe ya ora kambun suwe ya put ya. Iya. Angger Mbak Eman goronyong ora sak goyang. Ben bae sing goyang oke baik. Oke ya. Panas udan janjine api lemas janjine kene aja aja mepet Sithik lho, Mas. ngene nduk ya mas ya kok senggakane turung dit nano ngene ya Oh, tidak bisa. Oke. Tidak bisa. Ayo. Tidak bisa. Oke, enggak apa-apa, ayo. Yuk. panas udan panas aling capek gunung Yo. Ayo. Loh. Malah ngojek. Geleng-geleng aku. Ndak saya ucul. Nyapa, Mas? Ndak saya bisa ucul kayak sih, Mas. Ndak saya ucul. ucap piye isih ngondas isih Nyapa? pengen saweran kok apa ora lho penyawer sesepuh-sepuh wis rawuh Jan, ya ampun. Yo, nah. ora nganggo Nah, Ya ampun. tak toke karo rombongan lho Pak Guru nah Mas det. Nadyan wadok sarta lan Ayo. Urung sida iki wis areng ngadeg kok. sing mbok golek ya apa ta urip ki Eh. duit ta lha wis tok duit Kang koncoku keloloten urgent. sing maringi Pak Pardi Mas Teja iki ke kowe ta Mega Mbah Somo, Pak Pardi wae. Wong lanang ora kena Mbah nyetak duit. Somo. Mbah Somo Salaman sing sik. Salaman sik. wah kok nyium kau cuci kan dilat elah ya Allah selesai ketularan Mas Teja dilatan ya mbak iki siapa Mega aku urung mbah Gulung-gulung maning. Tidak bisa. balaku yes Masur ki bagian apa lho Masur? Mas Flores salaman sik karo Mbak Sali. Salaman sik karo Mbak Mbak Sali. Sali. Pundi ta Mbak Sali. oh Mbah Sali ta Sing niki ki yarane Mbak Sali. Ini malah golek nang ndi iki sih? Mbah Sali Iya. pun ganti jeneng to mbah Ya ora awit cilik karane kuwe. sing 700 dimromrok sing 30 yuta nyantai ya
Mulene Mas mulene. Arep ngomong apa Mas Tejo? Ayo. Ora kula garap arep usul. Nggih. Niku ki Mbah Somo atau Mbah Sali. Oh, Nggih, Mbah Sali. Sali. Somo Sali. Lah kuwi mbiyen, Nggih. mbiyen kuwi kenapa dijenengke Sali? Sale. Nah, Ya bapak songko. ya mboke kuwi dodol watu usaha. Sali. Bapake dodol bal poli. Bareng gede jenengke Sali. Sali. Nah, mulane kaya mbokku, Nggih. kuwi mbokku bakul apel, Heeh. bapakku bakul bal poli. Beli dijenengke Jenengke iki. Apa Mas? Jenenge iki ngono wae aja disebut. Cetakno Ala Mas. rasa dicetakne wis genah. Aku mau. Bapake dodol apa mau Mas Tejo? bapakku dodol oli. Oh, bapake Mas dodol oli. Nah, mbokku Ibuke bakul apel. dijenengke. Buluhe anak jenenge Agus. Ya ampun. Ya ampun. Kok ora nyambung Mas? Ya Tak dilat lho. Ah, Dede. Dilah ta. Ya ampun. Nuwun sewu. Mas boleh di close up ndak? Iki sirahe berdarah tenan lho. Dek sirahmu berdarah tenan lho sirahmu. Ya ampun. Oh, mesakake. Kang, ya ampun. Panggil ambulan. Ora wis. Anu wae iki anu Mas. Kijingmu wis dadi Kang, rembut sikok kapan? Iki Kijengmu wis dadi nggonono dhewe ta? Masa sing nggone aku? Nggonono dhewe. Aku sing yasinke. Ora iki jajane Camposari apa penggali kubur to kok medeni kok ngene iki. Iya, Kok apa ono iki lho gumun aku. Omongane kok ora ado kok kuwi mbok menarep Tapi pesan. tapi luar biasa totalitasnya Mas sapa jenengmu? Flores. Mas Flores luar biasa nganti sirah menurut sewu. Ngono lek men percaya lho. Lho. Dilihat, Mas Dimas Luka nang tenan. mari. Luka nggih Bu nggih. Luka nyuwun sumbangan nggih ngobatke Bu. Monggo Bu. Urut wae kok bintang tamune arep nyumbang pira kowe? Aku nyumbang 150. Iya. Bola-balik gur nyumbang donga. Cilegon kan aku donga. Boleh tepuk tangan buat Mas Flores, tepuk tangan ben semangat Bapak Ibu. Luar biasa. Hop, Sing hop, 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 tepuk hop. tangan semangat tak tuwek karo Mas rezekine. Tejo, Iya. hari ini Flores nggak butuh tepuk tangan. Tapi Karena dengan tepuk tangan meriah akan membuat Flores sombong. terus Nggak mau tepuk tangan. maunya apa? Sumbangan dan uluran tangan aja. Oh, itulah ada pepatah mengatakan orkesnya pinter-pinter. Terus Ana artinya cakep ngono kowe iki. artinya ngene Iya. ya. Orkesnya pinter-pinter. Cakep. Mas Flores nek demis yo pinter. Aku ndremis ngene iki golekne kanca-kanca iki. Iya. Nah aku Moga-moga- mono insyaallah 3 Iya. bulan ke depan wis lunas kabeh utang-utang. Moga-moga pokoknya dadi amal baikmu, Amin, nggih, amal jariahmu, Nggih. iso nggo sangu kapan-kapan nek wis sowan. Lah iki. Mas iki sowan Dong- kanca-kanca. Oh, nggo silaturahmi. Sangu nggo Iya. sowan kanca-kanca lung ngono. Ning nak ra tak tutup ngono arep sowane ora ngono ku ya. Ora Nak ya ra Mas, tak pundur ora. ngono ora, ku ora, karep ora. Pokoknya saboyo mukti saboyo pati. Nggih. Dilat Natian waton saraton ngetan balik kulane pasepidan nganggo pianon ono cengkang ono eno mane banyu bener artisnya jumeneng ayo
Flores dan kawan-kawan. Nggih Mas Tejo. Mewakili keluarga ageng Pak Pardi, Ibu Wasi, Mas Agung, juga Mbak Putri, pemanten nih. Arep pamitan to Mas. Ora maksudnya ngaturaken matur nuwun tamu-tamu sing iya. sami rawuh menika makili keluarga kabeh. Kami silakan tamu ingkang nembe rawuh menuju ke panggung pelaminan dulu. Untuk Jabat tangan kalian Pak Pardi, Bu Wasi, kalian teman-teman Pengantin. Sarimbit, terus menuju ke meja-meja prasmanan. Apabila kursi ada yang kosong monggo dipun lenggahi. Nek kebak kabeh ya wis arep piye meneh sing penting saged menikmati Mirsani, lan nggih. mirsani campur sari Nggih. banyu mili. bintang tamune Mas Tejo. Pimpinannya Mas Ayun. Penata musik kula piyambak. Kowe ora penata sound system po. Alah ora Mas ora. Ndak darani aku melu nyumbang, ora duwe aku. Syukur bisa nyawang ala gunung-gunung desa. System. Pimpinannya Mas Tejo. Iya. Pimpinannya Mas Narwan. Makasih Mas Narwan. Cerah foto studio. Duo Fitri lanjut. Ada zaman berjuang. Nyuwun sewu Mas Tejo. Bola-bali wis tak aturne anggere banyu miliki show ning daerah Liu Batang ngene iki. Ya. Tak himbau karo masyarakat Liu Batang mbok menawa suatu saat digawe tak kon anggap hiburane banyu mili Mas Tejo. Aku mah ya wis muromo sekke nganti ndawir lek muromo sekke. Mergo di-request karo bose iki. Pokoke kerja bareng alhamdulillah dipertemukan dari ini Mas Yayun. Nggih. Ya gor iki campur sari sing kena dinyeng ya iki Mas. Iya. Pokoke Yayun putune Mbah Karto. Mulane nak nyampur sari Liu Batang diajat kok ora nyanggep banyu mili rugi gede. Sing rugi sapa? Aku sak kanca. Ya ampun. Ora nek pemasukan Mas Tejo. Lanjut Dede. Ya nduk. Sekar bisa. Hei. Dadi rejo, rejo dadi rejo.
Somo alias Mbah Sali. Nggih, tak kira ki Mbak Pardi, jenenge damel ganti jeneng ora kabar-kabar to, Mbak. Mbah Pardi sing duwe gawe. Oke. Nah niki Mbah Somo Mbah Sali. tapi Mbah Sali. Iki ngeten Mas Tejo. Ki sampun lenggah member-membere Mbak Putri wis rawuh. Put, nanti balik Mbak Putri Mas Tejo. Mbak Putri. Mbak Bella. Ya, sama Mbak Bella. Boleh majuin biduan-biduan cantik dari Banyu Mili Ramanuju Cilegon. Cilegon nggih. Pimpinane sing ibon Mas Yayun. Ya. Penata musik kula piyambak. Karo Penata musiknya siapa? kula dhewe. Kula dhewe Mas, penata. Lah intro sepen ngene iki aku sing nggarapke lho Mas. Panjenengan? Nggih. Apa kurang wong? Geleng-geleng aku. Mas Tejo kira percaya ngono ya? Ora percaya. Ya. Sarjana Karawitan. Monem loro cici ya. Tidak bisa. Jarane dadi sing numpang dorope. Sing nyaron agel kowe pengen dadi rombongan tetap ora. Sik menghadap ke sini member-membermu wis rawuh. Yo Mbak Putri, silakan Ana Mbak Bella. Pak RT Tras. Pak RT. Wonten Pak Nardi. Wonten Pak Nardi. Wonten juga sesepuh sebelah kan lho Ndek ya. Nah, karo Suwan Rono karo nyanyi kok teka kono lagune napa Pak kersane biasanipun. Ngono ya Ndek ya. Kaya biasane nak enak. Ayo Mas. Aja lali lho ya. Di saweran lho ya. Aja ndremes Mas. Lho. Gah aku. Kadang lali ana tak elinge ndok sesepuh kene iki. Niki lagune napa riyen? Karo Rono nyanyi sik sak karepmu, karo nembang Lagunya apa Kang? Lagune Pak RT Pak RT biasanya duet. duwete anu Nduk. Tembang Tresno. Ya, yo. Tak disilaku aku tak ngaturne Mike ya, Nduk. Iya Mas. Mike tak aturne Rono. Oke, Ya. baik. Kok kowe nututi Rono ya? Oke oke. Nggih, tolong diamankan cincin-cincin, dompet ya kalau itu lewat ya jangan sampai Iya. dompet tali-ali pun dilekaken nggih nek enten bocah. Pokoknya kalau ada ciri-ciri bocah gundul ada rambutnya jeprik. Niku copet Pak, nggih niku copet. Mula nyuwun sewu sing kira-kira dompet Ya. enak duitnya jangan sikir-kirin Tolong Pak. dompet-dompet ala disingkirkan apabila ada ndas gundul ada rambutnya sedikit itu lewat ya kuwi bapakne tuyul. Ya ampun. Karo nyanyi titemeng ya Nduk, aku ora sederhana wae. Ada tembang Tresno kagem Pak RT lho menika. Ada Mbak Bella kalian Mbak Putri. Hati-hati ya sayang. Jaga dirimu baik-baik. Oke, baik. Nanging nyatane
jagung.